Oke bolos, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya kabar apa nek wong mati. Manohara Soimah los. Udah apa dulu proyek lek mulu garapane jare nemu lho kok. Ayo lek lumuten apik lumuten timbang ora. Sese berlumut lek apik lumuten. Jadi estetik dari gunung pasir Sahara. Malah estetik. Jari permesa ngene Pak. Lek suwe-suwe lumuten, cangkeme lek dame saya lumuten kok apa neh watu. Lambeku lho cangkemku ki selumuten iki rasane. Kok wis tau nggih ah. Urip kok tak gawe susah. Wis apa enenge kono piye karepe. Iki batune iki sak metere 170. Lho Pak, pelem cepet. 175. Oh, pelem. 175 iki. Iki paling yo batu ngene iki anu yo, ora batu maksud iki citakan. Iya. Mosok iso padha metungel-metungel. Nek sedangan watu diiris riat mesti kan tetep halus. Lah iku metongol kabeh. Watune gedhi ngono. Modele. Walah bayem iki lho Pak, nggonku ki ape tak kei bayem kok Mbah Yatiman niki lho Pak. Ngarep omah kae, lalekno nang ndi? Walah kae pitike liwat Sidratul Muntaha, Pak. Pitike rokan. Oh, iki kok nek mbok kei anu kene, kei anu. Tuku sarapan, guys. Wis proyeke ngono kae, guys. Saanune, guys. Urip tak gawe isane ngono ya wis ngono ben. Aku diwaku kunjung apa diwaku ya. Anggur ya wis. Nganggo apa ngono? Arsitek. Arsitek ya sak buka 50 juta ya. Arsitek tok kulo bayarane iki gambar tok kulo bayare piro? Gambar tok. Gambar 20 juta sama. Oh, kira-kira ombe kentol ae wong yang angger urip kae ngono kok. Kecuali lek jane itu keluar masuk TV. Jadi artis penggilingan. Wah, nyoncong lek Sri. Piye wis buntu wae ya? Gendenge serata, guys. Wis. Ya sithik-sithik danane ya saithik. Pak Jabrik melangkring karo periksa kaya berarti ngono kaya anu ngono lho. Konake urung iso ngethok, guys, paling ya dikethok tetep po. Pak, ayo Pak ndelok pawone Lek Sri, Pak. Wis buntu ya, Pak. Wis kena iku masak, Pak. Kamare Lek Sri wis dadi. Oh, masih tok wis dadi, guys. Kono ape dienggo pitik. Jane pitike kae aja kono. Alung pitike kene, ya Pak ya pitike kene kan iso metu kalenan kene. Mah pitike pe dikek kono iki, Pak. Pitike pilih meneng kono. Kae kok. Wis buntu, guys. Just
Omahku Mbak Romo ku yo kaya iki yo, Pak yo. Iki 4 meter. Dhuwure. Pirang meter iki? Nggone jadi gedlekmu nggone dhewe iki mah Mbak Romo mah 4 meter jare. Mah dhuwurne yo, Pak yo. Ngono orang diketok, guys. Pamane ngetok ki piro, Pak? Kuwi loro apa sitok, Pak? Ngelong. Guys. Tak delokno. Wis buntu e. Lawange kene. Lawange kene, Pak. Wis jos iki. Menang, Pak. Sik do turu awor dadi siji, guys. Penyusup iki kamar iki. Oh, lawange kene, Pak. Omah ombo ya kurang ombo. Iki jek nek latare ombo ngono dikeki neh. Wis. Jendelane iki, guys. Walah, bongkok. Gak kena. Lah, kok gak kena, Pak? Buka. Babar. Babar pisan. Iki temboke wong. Nggih. Pitike iki gek endi kae kono. Oh, duwe nggon pitik kok. Aku malah ranting nggon pitik. Gledek wasiat iki nek gledek wasiat iki jek iki gledeke Mbak Engger. Aduh. Yo gue man. Wadah. Gabah. Gledek iki ana isine apa ora ya, Pak? Barang-barang alung dilebokno menjero ya. Zaman kae gabah. Buntu wis masak nang kene iki ndang masak nang kene turu nang kene wis ya. Gledek iku to. Diwadah opo iki? Omahe ijek bolong rakate akeh. Pin dikeki anu Pin. Ki ape di herbal nger. Dikeki iki. Lah kayu yo kropos ben susah apik ngene kok. Ki ndek nenek pengen ngedekno ngene alung dhuwure kayu. Ngisore cor. Wah. Kondyang malah. Duwike ora patek akeh pengeluaran. Paling cor ya padha apa ora, Pak? Ya rada irit ya paling ya. Lah kok kalong saka pira le? Jiro lupat. Men ngono elek dames, ora apa-apa nggone dulur-dulurku dhewe tak wada-wada dhewe. Maksudnya ki ngirit dana ngono nggih, dana iki dana. Iki urung buntu. Aku dandane aku yo dandan. Nek dicor kan rondo irit ngono. Terus kadung ngatek yo di herbal tak ditutup. Anu kadang rame mentok serat. Serat. Mentake dirica-rica enak. Lek sriki nek ngrica-rica iso winuke mboy. Ya Allah. Kayak mangan wong ganteng. Sing penting mangan, wis sarapan nggone lekni. Wis
Oh, apa ora mangan. Kok turu kae paling. Nek Sri rong budal. Ora mlebu aku. Ganggu wong ae dames sih. Cangkeme keminter. Nek ra nggone dulurku ya ora tak wodo, nek ra dulurku ya ora tak wodo. Resolusi dan kondisi dan amunisi. Sing penting amunisi. Aku jane penjaluk kembang itu tuh. Jaluk tuku seorang lek dames jaluk. Tuku satu kembang. Sarapan. Jangan bongkotan, jangan gedek permisa. Jangan gedek. Tapi tak gorengan. tak tempe nih, titip bareng Pak Lis. Saiki lah sing iki lho dienggo anu. Dienggo lawas ki telu, sampai nang sarapan. Minta tolong, Pak. Sampai nang sarapan sik. Yo. Wan, Pak no sendok siji le. Ya kuwi nek empal apa cek. Empal. Empal gedene sak pakmu. Awake gede empale tambah. Ya anu ditambah tambah sangat mulu enak. Mbak bisa sarapan Mbak Lis? Bisa sarapan. Bubuk aku duwe sesuk. Bubuk aku goreng dhewe. Besok kan tunggu. Siapa aja? Ya sik. Sarapan permesa. Ndamek dhewe. Prasmanan iki nek. Ya ya, nak buka apa ya? Apa penek. Aja sembrono. Aja sembrono. Yo niki prasmanan mok 2000 aja. Jali ya. Kowe ngono gak gumun kowe. Penek. Beras-berase dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Berasa tanggane ditong. Iki wong hidup percaya iyo. Aku maklum, Mbak anu. Mbak Sri Juwono sarapan 2000 kok akeh meneh mak. Oh, ya percaya ya, Pak. Ngono, kon tak kok. Dan jajal ono kaya ngono nak. Omane Juwono ya. Ya mari ya aku. Juwono apane itu iki murah iki trek kene kok sarapan. 30 larang Mbak Lis. Daya maksudnya larang wis kan. 10 total. Daya. Mungkin mok 2000 jajal ya. 2000 wis parak. Mbak Lis Daya hidup dhewe. Bang masa piye kae. Hidup dhewe prasmanan dik 2000 prasmanan. Wong jopo ngene yo ngono. Aku suka yo ngono godhong iki. Kono cepu karo kono batokan. Dinding. Lho, Dinding mak tau teko kene tau wedok-wedok ngono. tapi nek rene kudu esuk. Pak. Nah, titik habis. Ini biasa loro. Pak tukang. Anggo jute Pak ngono. Kok ngene nyajak wong ndang tukang ora tukang. Sarapan apa Pak iki? Ini pokoknya senang iki pokoknya Taiwan dan Taiwan. Heeh. Sing akeh kuwi. Wit nangka wae akeh. Ini kuwi ora kan dicari nek kalau nak ini. Lha bubar iki. Yo. Ayo tak ngono kuwi. Tak gawe tak kebo-kebo ngono kuwi ya di Sudahnya iki. Nang pasar.
Ayo pasar iki yo mumbruk mak nek ngene iki pasar yo akeh. Nek nang Pati ki nek nang Solo ki enak anune yo pabrike. Iya. Dadi ki nek akeh terus disetorno kaya pabrik ngono. Ketok kok anak pabrik tewel ngono. Mbah ki mbah gendeko. Lah yo nek mbok kene iki urung ana wong pinter. Paling mbok digawe panganan opo. Jablokan iki cek jablokan tok e warung tapi iki ketoke sing kitrane panen kanggo apa cah urung iso yo kene iki. Wis pokoke iki ya nek iki dikelothok kuwi nek kono dibodhot. Nek iya Mak. Ngono le. Ini tukang tak kayak garing-garing ngono. Campur aduk. Nggih. Kanggo tukang Bayar. iki. Berapa? 200. 200. Kan Bakul lomone. bakul nyam-nyam iki kok. Engko bar kemulan. Lugo. Ini sawamu apa-apa. Ya sawah perang-perang baru tak hitung kae. Kok kei wong mangan kok murah-murah ngono. Ya panen nek mak ngene iki ya ping 3 lho ya. Ya iya bayani. Kandari kadung akeh hujan iki wis. Banyu kon dhuwur iso ping 3 iki kidul omah iki ping 3 kabeh kuwi. Sawah-sawah. Nyawang-nyawang yo tanggane nyawang-nyawang ya seneng ya. Seneng. Utang-utang nek tanggane panen kan entuk ngono lho. Ora suloyo. Boleh tanggane diitung. Ayo. Sri budal lho, Pak. Ya kae pe budal. Dianu kira Pak Eko. Mak iki apa tak bungkus apa ora? Mbak rontokan biasane. Sarapan. Lekmu. Sarapan lekmu. Sarapan 2000 lekmu ngono ki Sam. Lah yo, aku dhewe gumun kok murah men lho. Kok trimo 2000. 2000 wis wareg ususe kok. Wis. Lah iya. Sendok enak apa ora? Sendok Pak Pur. Rapa rong tangi rapa? Assalamualaikum. Ya Allah, Rafa berung bangun. Le bangun le wis jam 7 ya. Ya Allah. Nek turu ngubres. Prut. Lah nek turu. Nek turu ngubres, guys. Delak lah yo, selambu wis ora kakaruan parake guys iki. Wis turu ora selambunan lho. Turu ke AC selambunan lho. Kamarku iki buka tutup kok. Asam terus kamarku iki AC terus bertutup terus. Dibuka. Le tak kandhani le. Tak kandhani le, mau eneng geger le. Tenan. Eneng kobongan, Pa. Rapa enek kobongan, Pa, mau tenan, Pa. Tenan. Aku gak mbeliduki, Pa. Kamu enek kobongan. Enek kobongan, Pa. Le. Tangi le. Ndekmu nek kobongan yo. Kowe gak ero. Nek kobongan cah. Nek kobongan mau. Delok entoh. Ndekmu nek kobongan. Nggone Mbah Bi kobongan. Tenan. Kandhani kok gak percaya. Pawone Mbah Bi kobong. Lho. Tenan kowe gak ero mau. Wiki. Enek kobongan. Le. Bangun.
Lah pinter kok. Pampersan iki, guys. Gak pampersan piye kan kok nek nguyah-nguyah pesing malah. Ndak bengi tengah wengi kon tangi. Sewengi paling nguyah ki pisan ya. Mok sepisan tok, tapi tengah wengi kon tangi ya. Nek aku ndek kae wis tak tur nggih omahku apa angger ketoke turu glebak-glebak ngono tak tur. Mergo apa omahe apa jenenge keramik asli dari Gusti Allah, tanah. Dadine yo tak tur anakku iki kabeh loro lina kuwi tak tur. Nek saiki ape tak tur nunggu apa jenenge ngenekan kan gak guys. Wis kok ijek pampersan alah. Urip kok digawe bingung apa kok kleru. Ayo Pak kowe ndang tangi. Tak tangi yo wis karek kowe kok. Mbak Bur, Rafa bangun, Mbak. Mbak. Mbak Bur. Bur. Ayo. Wis sampe njaluk bojo piringan kok cek. Wo iya. Ayo njaluk bojo. Hihihi. Praktis, Mbak Mur. Tak kandhari, Mbak. Enek kobongan nih, Mbak mau. Nggone Mbah Bi kobongan, Mbak. Tenan, Mbak, kobongan nggone Mbah Bi. Ya Allah, Mbak. Tempe kobong, pia-pia kobong. Apa dek ngono? Segoyong obong. Lambe biring yo kobong. Dikandari kok ngeyel iki Mbah Bi kobong. Ndek kula ndak ngeyel, tak tambahi ya. Segoyong kobong. Kobong kabeh Mbah Bi mau esuk-esuk ndang muring-muring kabeh dibongi tak kandhani. Mbah Bi. Terus apa dikei barang kobongan apa? Heeh. Wes. Amoh iki.